Aksi salah siji ASN sontak ngundang perhatian pejabat pas rapat paripurna ning DPRD Kabupaten Cirebon pas lagi berlangsung. ASN kang nganggo kopiakun ngajuakan interupsi kanggo pimpinan rapat pemandangan hantaran Raperda RPJMD tahun 2019. Prihatna Sudarma ngaku interupsi kun dadi bentuk protes kanggo pelaksanaan rapat atawa sidang kang sering pisan ngaret atawa telat. Dadi ASN kang aktivitasnya ning instansi Disnaker Kabupaten Cirebon kun jaluk supaya pelaksanaan rapat tepat waktu sesuai karo jadwal kang wis ditentuaken. Hal iki dilakukan supaya dewan ngupai contoh kang bagus kanggo masyarakat. Nanggepi kun, Mustafa nganggep penyampaian interupsi ASN beli ning tempate lan beli sesuai porsi ning rapat. Deweke nganggep ASN kun cuma numpang tenar, tapi deweke ngakui interupsi kang dadi kritik kun bisa mbangun. Mustafa negesakan bahwasane sidang paripurna wis duwe tata tertib utamane kaitan karo tolak ukur batas waktu pelaksanaan paripurna. Sudedi Rasmadi, RCTV, Cirebon.